Esuk tetembangan iki sok lomongso estafet nganggo pembagian ya. Ini gambarke nek kanca-kanca sinden iki ora padu karo kancane. Sok-sok nek padu ngono kuwi tak kon nembangke sendur, engko dindangdune kon nembangke Krisnia nyauri ra kere. Ning nek iki alhamdulillah do rukun kok ya. Engko mau sing nembangke pamane Ika sing nutukne ya. Upamane Krisnia mau ya matuk. Si nembang Lita si nutukne Dea ya apik. Iki jenenge rukun. Ngono kok nutukne kancane. Ya enek ya. Tapi ceko. Oe a. Kene Mega kene. Oe a. Bok. Dina iki aku ora ngidul. Nah, iki sebelum bentuk niken kok tak aturi jumeneng njajal Mega ki ben ngaturke tetembangan sing mawa gamelan ngaten napa Cahayu mawa maksude mawa niku geni napa geni mawa basa Jawa lho nduk iki oh mawa niku napa Jabi geni dengan apa ayo dengan kalimatnya napa niku mawa gamelan iki lho. Oh, dengan gamelan. Kalimatku iki ora mau rungokne to. Sing mawa gamelan lho. Nggih. Dengan gamelan. Sampeyan dengan gamelan. Nganu menggunakan. Lho, sampeyan gunakne gamelan. Nganu lek nembang. Lek nembang pripun? Nembang kan ngangge lambe, nembang kok ngangge gamelan. Piye kuwi? Diiringi gamelan. Oh, gamelane diiringne, maksudnya ngono. Mboten kena ditabuh mengke diiringne. Ya terus piye? Genano. Maksudnya di unekne ngoten lho gamelane. Lek ngunekne piye? Coba njajal pemotif lek ngunekne diceklekne. Lek gamelan piye lek ngunekne? Ditabuh dituthuk. Pas opone? Pas pas rayogone. Kok sirayogone kowe iki wah pas dadi anu karo kan kok bengok malah nek suarane to. Mas. Malah nek suarane. Suarane piye? Au. Iki cara pitik wayahe ngedu iki ya ngene iki. Au. Au. Ngwalor. Au. Ngwidul. Au. Ngalor ngidul. Au. Baru ngwalor dalane dawa. Au. Malah jenggong ya. Nembangin apa? Ayo, au. Ninggal katresnan nggih. Ninggal katresnan. Bayo. Sampeyan tresno karo sapa? Kok mau tinggal ki lho tresno karo sapa? Nganu, mbot ora, aja ngono ta, Cah. Kula tresno kalih Asoka, kan tak tinggal kerja ngoten lho. Oh alah. Atuti. Asoka ki tunggale Aswaje, Asriting, Asoka ki putrane iki lho ya. Yo, ninggal nangis sajroning atiku ngene ya. Nalika sliramu ninggal acu. Bisa muni cu ngoten? Mas tenan. Cah-cah iki pes tuwek nggih kalan. Ketok tuwek dhewe engko dihapusi sing ibot dihapusi engko. Mas aku sing ibot kuwi awet enom kok gong. Heeh, wis tenan. Biyen lahire bareng karo nganu ya. Bareng karo Digya kala lembu culung nguntal bulan. Iki swasana saya esuk. Wah, tenan saya esuk rumah saku saya seger. Saya gayeng. Ayono cekah lek tombo ngantuk kok. Suwan Pak Didik. Pokoke kanthi lumunring sih nugrahaning Gusti Allah Subhanahu wa taala ingkang Maha Agung sinurung saha netepi reh darmaning sutresna. Oh ngono. Panjenengan ngawontenaken pagelaran menika muga-muga antuk berkahin Gusti Allah. Mas Iqbal kalian Mbak Febriani nggih bebrayan tentrem ayem selawase. Allahumma amin. Cobi mumpung menika genduk niken salindri dereng
sare. Lho melek ning kono kok sare. Jumeneng anda, jumeneng ngangge spot napa mboten ngangge manut panjenengan kula. Biasane tak spot iki terus carane kok ndadake spot to? Bareng ora ngangge spot iki malah dhek nyepot dhewe. Nyepot ki apa? Nyepot ki. Selamat pagi, Nduk. Selamat pagi. Alhamdulillah dereng ngantuk nggih. Alhamdulillah. Pun nangop napa dereng niki mau? Dereng. Dereng. Lah ngene mau napa nih? Ngeten mau. Wong kaya mong ganyang daharan. Sinden ki nek angop ki ditutupi terus ora dudohke sapa-sapa. Sing angop ora tutupi ki liyane Krisnia ora enek. Madhep ning arep bareng wah. Las wae. Nggih, menika manut panjenengan tembange buat keluarga besar Pak Didik, Mbak Tinik. Napa, Nduk? Manut panjenengan tembang kekinian boleh, tembang kekonoan boleh. Niku ketinggalan Pak Didik badhe nyuwun lagu, request lagu. Napa? Niku. Nggih, Pak Didik. Nggih to, Pak. Nggih, napa, Pak? Napa, Pak? Napa tembange napa? Pripun? Napa? Ampun derek. Oh, derek. Napa? Lintune derek. Lintune derek nggih men derek iki maksude Oh, nggih. marmut enak iwake wong manut enak awake ngoten. Jumeneng napa pinarak? Jumeneng mawon nggih? Nggih. Ben ketok nek duwe sikil. Disepati nggih. Sepot nek ngono Nggih, digawe sing rada Niku- gayeng. Niku sing gayang kula senengane teng Cakra Budaya tunduk. Nggih, niku nggih. Niku Nggih. nek kuwi tok. Nggih. Mau wis tak onekke iki. Lah kan kula dereng. Oh sampean durung dituno. Dereng. Lah ya wis tak tunuk lah. Sing kompak tapi Ya coba cacah iki kompak ora? Wani ora muni gling. Coba tunuk. Ya jar sing muni tunuk sing ibot banter Gus. Banter Gus tunuk ngono tek jiro lu. Ngene iki sing ibot tak oleh penggawean to Dek. pas wayahe tunuke madhep kancane. Lho panjenengan sing ibot kuwi senengane karo tunuk Dek. Nanti-nanti tunak-tunuk. Pelakune tunak-tunuk kaya sapi broyongan kan. Mas aku ora tunuk iki cara anune iki mekur intermezzo kok. Tunuk gling. Ya nyajal trang dudung dalding tungtak jler ngono ya. Kabeh muni jler ya. Trang dudung dalding tungtak jler. Ya kaya ngono kuwi. Ya Gus trang dudung. Ayo Gus. Awake dhewe ben awake enom kowe karo aku kudu ngono. Aja trang dudung. Ayo. Trang dudung dalding tungtak ngono caca ben jler. Ora mosok kendang kemayu. Trang tungtung. Kendang kok kemenyek iki piye to Gus iki? Mas aku. Pak Pre dereng Pak Pre. Ayo Pak Pre. Kok kono, trang tungtung kok kono Pak Pre. Jajal. Lah malah mangan rokok. Lah mas aku. Mboten tembange napa Nduk manut panjenengan kula ngenteni. Aku ki panjenengan gara-gara rong kondur ki wajar rumah aku cah-cah enek sing wani turu. Ngene iki njajal wayangan dek kapan ke to sampean ora enek. Sampeyan ora enek iki sik sore lekas munggah wis do. Talu wis do turu. Ah nek sampean ning kene melek kabeh wedi karo sampean. Wah tenan. Lah teng napa kok? Mboten panjenengan kan cara anune sinden ingkang kebak wibawa ngono lho. Maksude kancane sing jenenge bawa ki akeh. Mas aku gawe manut panjenengan menika. Pun kula nggih manut mawon. Waduh, lha iki padha manute ya awake dhewe medhun ya lha padha manute. Ya aja ta ya Pak Didik ki lewungan ki tenan. Bu tunuk wong. Butini, Butunuk. Butini. Menika keluarga saking anu lho nika sing seragame sami menika saking Karanganyar Solo tegese. Nggih. Palir salon. Palur ngidul kaya. Keluarga saking salon iki rumah samu. Kancane speaker apa piye kaya. Boten ngono rumah saku. Nggih, mau Butini ngrasake napa Butini? Perjalanane 8 jam.
Saking pundi? Saking salon. 8 jam kok salon? Saking Solo. Oh, saking Solo. Saking Solo. Kok Solo kok 8 jam? Lah nggih. Kira-kira ning ngeres kira-kira 5 jam dhewe kaya. Wong saiki usum tol kok jalan tol, jalan lurus. Nggih, monggo Budhe nik napa? Pujaning sing nggih lintune niku napa, Mbak? Niken ki meni tawa kuwi rumayu jaluk pujaning sing njaluk liyane. Lah Mas lho. Kok bareng diunekne liyane pujaning apa janjen kajen apa cecek tupo. Oh, cecek tembange apa? Tembange napa? Cuma nek apa kok cecek gedang ngono tembange apa? Aku nek kopol aku cebake coba. Wis aku. Aku jak omongan itu tekan padha kadidhe bedengan. Tembange kancane Idut kok. Idut anakku sing nomor 3 ki ya ngono kuwi. Angger tak jak lunga nendine ora meneh-meneh wong jagongan Pak Pipis ngono ki sak nggen-nggen. Mas aku angger tak jak ning anu lekas numpak mobil ya Pak Pipis mandeg sak nggen-nggen. Ngono diturun mbake tak jak dolan ning Banyumas ki. Lek nguyuh ning dalan nek ping 15 enek. Anu lho ya pipis ya. Mlaku oleh 3 meter pipis ya. Aku wong lanang amen kon golek jeding. Mas aku greget tak gawakne gentong akhire. Nguyuh ning kono e mbokmu. Mereka kan Dede. Nggih. Apa? Ene. Tembange apa? Kowe to lek wayahe metu mok kempita kaya ngapa metu-metu kaya rumah aku. Lah pun metuan. Aku malah kelingan Idut ki ya pipis mau-mau ki ya ora nyapa-apa mlekas mlaku kok pipis ya ngono. Dilalah kathoke wi mung keri ning pasar. Ning pasar ngejak nguyuh. Pipis ya anakku lho. Lah kok kathoke ditinggal ning jedinge pasar. Akhire aku tuku kathok dadak tak tukokne gegeden. Akhire karo tak tukoke iku lho tenan ati mawon aku dadak mampir pasar tuku kathok Idut lho, gegeden. Lah ukurane mboke kok ya. Akhire ben ora mloroti sikil loro tak lebok di bolongan sitok. Slamet akhire aku. Slamet. Aku slamet akhire, tapi ya nyisih kaya nek gembeli ning sisih ngono. Celonone nyisih ngoten. Mboten ngiri-ngiri sisih ngoten lho. Nggih, nggih niku saged damel mini set pisan niku. Napa niku? Mini set. Sempake. Hei. Lah nggih. Anu to mini set men celana dalam cah cilik ki ora tabu cah cilik tak mone cah cilik kok. Lah nggih, niku Apa? kan kegeden to, Om. Heeh. Lah mungkin saged damel mini set pisan. Mini set ki apa mini set iki? Nah, aku ki wong lanang ra mudeng ngertiku ya ki BH cilik. Oh bihi. Heeh. Baha. Cilik ya bihi no. Iya, Bi. Lah bahasa Indonesia kan baha. Oh ngono. Jan rumah aku tenan no. Ya pipis ngono wis jan rumah aku. Sujune lho. Sujune sing keri kok ya kathoke Idut ngono. Enggak, tembange napa niku pujaning sih? Nggih, pujaning sih mawon. Pujaning sih. Buat Butini sekeluarga juga Pak Didi Suryanto. Ya Mas, pujaning sih dari Niken Salindri. Krisnya mesti kelingan gek nangku mung tak PP ning ngarepan. Enek tamu ki tanggane alok. Iki terpal apa? Kok ombongen. Keli takoni to. Ki apa to alah mepe layangan. Layangan bapangan. 5 kebek. Ya, puja ningsih. Terima kasih. Bocah nembang apa-apa kok ora tau bales Mas aku. Nggonku tanggaku enek sinden angger nembang bales Mas aku. Akhire tak golekne anu palesan pancing ya. Timbang pales luwung pales aku ngono. Pripun Sayu? Sayah napa dereng? Ya sayah to. Dereng? Dereng. Mereka tidak berikan juga, Bu.
Jan rumah saku. Biyen kelas piro, Nduk? Kelas kalih. Kelas kali. Kali sinten? Kalih kula. Kula sinten? Kula nuwun. Mboten kelas piro? Kelas piro? Kelas piro? Kelas kalih. Wah. SMA. Aku iki kelasku sitok, aku mbiyen bolas-bolos nek kelas loro lek mlebu piye iki? Malah mboten nate mlebet. Ha terus? Jenengan bolas-bolas to. Kula malah blas. Loh, aku pancen kulino mlebu lek aku. Dadi mergo kelas kelas 1, kelas ming 1 tak leboni ngoten. Tapi upama mboten mboten saya upama sitok engkas terus bar kuwi leren ngoten pripun? Nggih. Apa? Manut pentuling penggalih meruntuh sing ati bolongane nala panjenengan. Diaturke warga masakan lapan ngoten kali iki. Ingkang sami wungon dalu menika wonten dalem agung Pak Didi. Pak Didi. Nggih. Napa? Napa nggih? Buat sangu dulur-dulur sing saka Solo. Nggih. Wong iki niken iki gaene teko Solo barang kok. Wah, jan rumah saku. Niken iki kaya anu lho, Truk. Apa? Petingane iki cara dahar senengane napa? Dahar penjen. Kula sedaya. Sedaya doyan. Semua doyan. Lek cah-cahe mangan kok. Mangan gawe napa? Lek mangan gawe napa penjen? Damel tangan. Mboten gawe sendok. Muluk. Oh, muluk tak kira nek gawe sendok. Mas Pri malah gawe garpu. Mangan sate dicuthiki ngangge garpu ngono. Dulangke utet. Akhire garpu tepuk garpu. Iki piye to malah nyantol iwake ora kolu malah. Napa manut panjenengan? Napa sing halus napa sing Wis sak prentule panjenengan halus kenek, agal kenek sing ora ketok oleh kok pokok sinembang niken. Nah. nggih kawitaning mawon. Kawitane sinawang? Ya. Oke. Napa sing radi kasar malih? Sing kasar napa? Gragal napa? Aring-aring bakar gedang campur sawi. Nganti kering awakku iki mikiri. Duet kali sing gender nggih ngomong kancane sing kagungan dalem. Sing gender menika jan rumasaku. Sing gender menika ya Den, mumpung Mbak Tini lho, penyen percontohan olah vokal swara. Iki aring-aring urung. Aja lek dheke ngono. Aduh yayi pujane ingsun alirane halus kok dheke. Gulu pedhot tembangke dhewe napa duet? Duet kali sinten? Duet enek gembul nek simbul. Mau wis kawitaning ae wis. Kawitane mon. Wah, kowe iki jan cacah ndredeg lho kadungan Mas aku. Wah, aku arep ketok arep dipedhot guluku iki. Ya, anu kawitane sinawang nggih. Nggih. Halus ning mirasa. Wah sing Kawitan sinawangi pasuryan. Mas Agus, sampun siap? wo repe karepe dhek repe. Oh iya, maaf aku yang salah. Ngene lho, Nduk. Cakra budaya ki kreatif. Dadi saoranane seragame pemusike wah. Agus kelaku kemundan musik wegah nggae seragam dhek ngangge ireng. Nah. Tukang sone tak tukokne blangkon model Eskimo. Tukang sone lho blangkone apik ta kuwi. Karo tukang. Niki tukang son iki lho. Lho kaya karo tukang lampu iki jan kembar awake dhewe raine ben ra ketok ya. Omong-omongan awake dhewe nggih kupluk kene iki raine ben ra ketok. Raimu ngono. Lah nyaur iki. Aja rain-rainan calur iki. Ya umpalima kamsia kamsamida. Arigato goja. Kecemas. Gojai Mas, pinarak rumiyin iki kan nek takon lungguh kuwi ngadeg terus. Baris, Pak. Nggih, iki mau tembange apa, Gong? Ah, mosok kowe ora apal jenenge. Jeneng kawitane Mung Jir. Mung sinawang ora ngangge mung ya. Ditutup nganggo swara saka Intan Budi Legawa kalian anu sapa jenenge Putri Sartono. Oh ngono. Juga Pak Didik sekeluarga ngaturaken nembah nuwun kanthi sanget dumateng tanggi tepalih keluarga besar rencang ugi sedanten ingkang biyodo. Oh ngaten. Juga terima kasih buat Ibu Marsimah, Mbak Tutu,
Mbak Ana kalian Pak Sunarto juga Mbak Rini Utami kalian Mbak Nini. Ya, ucapan terima kasih saking keluarga besar Pak Didik. Ya kene mbakmu Putri Sartono karo Mbak sapa kae ya? Mbak Kansa kene. Waduh nangis. Ngono wis langkon munggah bendarani nelongso bendarani nangis mripate culeki dhewe ngene. Aja to, Nduk. Ben do mesakne aku, nggih mesakne nyapu. Apa butuh dimesake to? Mboten. Kowe butuh dimesake ya. Enggak. Wong urip ki harus terengginas sae. Susah seneng pokoke susah. Wong ki ngono dinikmati. Aku lho gak iso susah. Mboten wong kowe iki nemu rezeki ya guyu. Nggih. Ora entuk rezeki ya mengkur piak-piak karo guyu kekel. Nasibku ki jan lucu. Tembang anu, merah anu ya. Nggih. Merah. Merah muda. Kapok request murah dituruti pan Jupan satu. dadak request. Alah pemusik request. Ya wis wi request ket awan mau. Apa? Lah nggih, Apa? merah jambu. Merah jambu. Kok awan mau? Lho wis. Sore Limbukan mau lho. Urung pikun kok wis tuwek to. limbukan no awan-awan. Lah iya. Merah jambu menika pundutanipun kanca dulur. Cinta merah, merah jambu. Dadi aja nganti bindeng lho ya, lek dibindeng dadi jamu ya. Jambu, dadi nembange aja nganti dibindengke dadine malih Mama ibu monggo kebayang nyunying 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 nyumbangin nyamu. Malih jamu. Ya.